Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Nuwun para rawuh sepuh miwanem ingkang saking renggo hajatipun warga Dukuh Pagungan sekeluarga. Dipun akad paing kula kapuring ngasilaken hajatipun lan panjenengan ingkang kasuwun anjani. Hajat sepindah warga Dukuh Pagungan niat ibadah krana Gusti Allah taala. Hormat kawitan so hormat pungkasan lan sak piturutipun sedaya. Hormat Bapak Adam Ibu Hawa mugi Allah taala paring taufik lan hidayah. Mugi sedhateng warga Pagungan khususipun lan umumipun dumateng warga RW 3 RT Gangsal Dukuh Pagungan. Dan ingkang kaping kalih warga Dukuh Pagungan niat hormat panutanipun Agung Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saputra kita famili sak sahabatipun sedaya. Pramila dipun hormat menapa ingkang dipun kersakaken dipun ijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kalimana jejeg imanipun tuminten rezekinipun panjang kamuranipun selamat ujung awal ngantos dumugi akhir. Lajeng ingkang kaping 3 warga Dukuh Pagungan niat hormat liwat cikal bakal bikin sumber ingkang bakali Dukuh Sentul Pagungan jalur istri sasi titoyanipun khususipun Mbah Langgeng Mbah Manis. Pramila dipun hormat warga Dukuh Pagungan mawi wonten tempat nyuwun ngapunten mugi panjenengan sedaya mangsuli puji patungan selamat ujung awal ngantos dumugi akhir. Hajat utang ingkang utami warga Dukuh Pagungan niat sedekah krana Gusti Allah taala. Ing menika niat sami jenenge anggenipun sedekah bumi mugi pinaringana selamat ujung awal ngantos dumugi akhir. Lan mugi anggenipun amilung jenenge menika anggenipun amilung utawi sedekah bumi menika nuwuhaken bumi ingkang subur ingkang gemah ripala jinawe tata tetep karta raharja lan mugi nuwuhaken negeri ingkang baldatun thayyibun warabun ghafur lan mugi warga Dukuh Pagungan pinaringana putra-putri ingkang saleh salehah sehingga barokah dumateng tiyang sepahipun lan inggih menika gambil anggenipun pados pangko jiwa pikantuk rezeki ingkang agung ingkang halal ingkang barokah. Sejauh saking punika warga Dukuh Pagungan niat mutarana amilu jenengi anggenipun gegian ingkang dipun hormat Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang madharaken syariat agama Islam wonten ing pulo tanah Jawa mriki. Mugi paring barokah dumateng warga Dukuh Pagungan lumeper sakeluarganipun sedaya. Tugasipun hajat warga Dukuh Pagungan hormat wali wolu sanga sinari lumeper malih para nabi, para wali sedaya sholihin wal anbiya wal mursalin. Sedaya ingkang kawung wonten kitab suci Al-Qur'an. Pramila dipun hormat warga Dukuh Pagungan pinaringana widodara suka basuki raharja ngajeng pawinggingipun boten wonten rubeda setunggal punapa. Lan mugi warga Dukuh Pagungan dipun tebihaken saking bala lan dipun caketaken dhateng rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sejami saking punika warga Dukuh Pagungan niat hormat sederek sepustawan gangsal wujud nempanutan pituku saka punapa ingkang dipun sejo mugi enggal tumeka lan punapa ingkang ketingal ing kados mugi enggal dumadi dipun tebihaken saking Pancabaya selamat ujung awal ngantos dumugi akhir. Tunggal malih hajat warga Dukuh Pagungan niat hormat dinten 7 pekenan gangsal taun 8 sasi 12 sinan renten kelawan dalu. Mugi hajat ing ajeng dintenipun akad paing dipun ijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Liridho illa bi syafaatil Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lana tusallika wal ijabah al-Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati sayyidina Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan lillahi wa bihi wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jami'il awwali wal afat wa taqbilana biha min al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at. Wa tarfa'na biha indaka al-darajat wa tuballighuna biha al-fadhiyat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanfa'u bil qadir wa tanfa'u bil barakati bil hawati wa tunalu bi rabai wa husnul khatimah tasawwur ma'al garin wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma dafa'anna al-bala'a wal waba'a wal bala'a wal mahsya wal munkar wa suyuha ma dhara minha wa ma batan min baladina hadha khassa wa min sa'iril buldanil muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir wa bil mutabati jadi wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan bil ilmi wa barakatan bil rizqi wa tawbatan qabla al-maut
rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma qina lana fi sayyidil maut wa najatan minan nar wa rahmatan rahmatika ya rahim Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.